Baskara ya maju. Mas Baskara ya sak rencang engko tak mriki digayengke. Dalipun Bapak Supriyadi, Ibu Wijayanti wonten ing Karangudi. Kapilot ya saya. Duet. Saben mancing tansah anggo ati reti majeng Mbak nanging aku wedi bloko pungkasane temahan rasa tresno najan ado yen kadulu gonku mandang rasa tresno wis kinotrat satereng mong lampahi hae ngono Mas Sulis petuk ning kene kaya meneng wae Ula sawah sapa ngendhek datan omah atiku wis kapilo sae bunga rasaku lamun bisa cecak depan siramu sesaringan karawitan Rahayu Ngrombaka plus Arjen Tunggal Elektron makarya katimbalan Bapak Supriyadi Ibu Wijayanti wonten ing Karangudi ayo kemakar singguyu Jaya Abadi Audio Live Streaming Atta Multimedia Radio Suara Andika FM Live Streaming kalamun werus liramu batin iki anake tansah renggu rasa tresno kang tak endhek sarwa mikir awas yo kaya tansah ati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane rasa tresno najan ado nanging saged sajroning atiku gonku mandang rasa
Warti nembang rencange sami do nderek juget ngadeg. Pun ngadeg tok urung direm juget. Ketengali mungkin kerson juget. Rogi niki. Ngoten. Petok niki lho. Rahayu Grembaka niki lho. Nembes pindah niki kok. Tenane ya, Mbak. Are mau blasuk-blasuk wau. Walah adohe ya Allah. Nek ngerti ngono ya njaluk Sherlock ya. Dadi ra bondo. Ya, ulo sawah. Ulo sawah sapa ngendel. Datan owah. Datan owah atiku wis kapileh. Asahe punya rasaku. Lamun bisa kecakapan siramu. Pak Warti niki kanca-kanca kasur